mau panyuwune saka Mbah Putri, Mbah Hadi Putri ngersakake langgam Sri Huning. Lah eneng sing ngersakake langgam Caping Gunung dadekke siji ya Nduk ya. Bawane Caping Gunung, langgame Sri Huning, mengko dangdute ning laladan Caping Gunung meneh. Nah. Nggih, menika jenengan nderek ngersake alusan apa? Ya aja nganti alusan-alusane mau wis drias wis. Lah kowe genti kudu sing hot dadi sinden sing kondang sinden kentir iki kowe kuwi mau. Ya. Oke. Nggih, nggih. Ya ngapa? Ya. Awas ya. Dipamerke suarane ning kene sapa ngerti timbali rene meneh kowe dhewe ora apa-apa. Oh iya. Ya ngapa? Ya. Ya tak ubah dulu kepribadian saya ya. Ya. Ya ngapa? Piye panggungnya piye kira-kira anu kuat ora? Niki kadose Kiat. Kiat. Oh ya. Kiat. Nggih niki Oh, kanton piringe niki mangke mencelat napa mboten ngoten. Lah piringe disingkirke sik Mas Agus, dipangaken. Ya monggo, awas ya. Akeme. Nah. Sinden nek kaya Nek wau kan alusan. Nah sakniki kasaran. Monggo. yo dikasar. Tapuki ya. Napa niku maksudnya ditapuki napa? Tegese tapuki nada. Oh iya. Ya. Awas ya. Sing tak nggo muni iki lho, Nduk. Piye? Mik karo cangkem ki nuwun sewu, lete ki mau sak meter kok. Suarane iso mlebu kabeh. Lah kok ibu mburi kelir ki malah mik karo cangkem ki beda, malah ngono malah. Lah iya nggih pancen beda wong mik niku kaya pentungan kok. Cangkem blewek. Lah ya. Mangga, ya. Ngomong menika Mas Rangga mboten derek jenggleng. siapa? Mas Rangga. Oh, kok sik Rangga ki jenglenge dhewe. Engko saya wingi bareng asta, Walah mayang bisa nek kudanan nih. Sapa Rangga ki alah mesake timen nek. Lah iya, wah nek nyekel wayang sitok iki tenan, apik tenan kowe ya. Kan loro wis bingungke sing nang mburi. Ayem ya. Kudangan sikno, tak kudangi Pak Lurah Geroh. Nggih. Biyayane Kang pundi? Lah, biyayane kae apa ning kono kae nganggo pecis merah putih kae apa lah. Pak Geroh. Iya, Pak Geroh ngono. Asline asmane iki Pak Tukiman ning kondange Pak Geroh. Ning kae nuwun sewu, lurah jujur. Oh. Wis nek apa nek ngendikan iku apa anane nek ayo A nek B ya B. Wah elok tenan. Ayo tak kudangi Pak Lurah Geroh. Tak kudangi Pak Lurah Geroh.
Sing bagus bagus dewe sing manis manis dewe sing ireng gede dhuwur pundi pundi abang-abangi mboten Pak Mengguyon abang-abangi apa tegese? Oh ya Allah Pak, aduh aku pekewa lho lek ngono kuwi. Lah kok kowe kok nyah wis tenan. Matur sembah nuwun Pak. Njenengan ikhlas to Pak? Ikhlas nggih matur sembah nuwun Pak. Sampun iki masuk ke kotak infak. Ya, ya. Infak kuwi nek ning nyikuk ki mau yoga malah celaka. Dene nyoga sepuh, malah wis tenan. Nakal-nakal. Lah iya. Awas ya. Kembang weton. Gunung. Saiki ngene. Pripun? Piyayi sakmene iki mau aku rak matur wis matur yen to caping gunung iki jengleng. Jengleng iki otomatis ki mau mumbul. Oh. Lah nek ora mumbul kan yo ora apik nek wedi ning ngisor nang jengleng ning ngisor kono. Ning kono. Mudhun. Saestu mboten napa-napa niki. Wis to ora bakal kowe iki mau dikeroyok wong mendem tenang wae. Enak mudhun. Oke. Nah, oh iya. Mudhun kono. Iya. Iya. Ngene kan aku iso aman meh ngono. Iya. Oke. Aman, aku ora bakal kejlungup kaya ndek winginan. Langsung ditampani ndas. Lah iya. Ini kan malah VIP lho, malah. Kok enake ngono terus wae yo. Oh, enggak. Oh, jenengan iku. Iya, iya. Teko pundi? Pacitan. Ning gelungane aman ra kuwi. Engko ceglok gelungan. Aman niki gelungane nggih aman niki. Niki pun kula begelis danten niki. Iya. Nggih. Lho, jengleng wis karo nyuwara ki nek ora multi talenta wis ora apik. Talenta kok talenta. Nen kok engko anu parikane ibu-ibu Walanggondo ki kabeh wis alasan dadak ngene-ngene ngopo kowe mau. Lho mau iki do ngopo do nyepaki apa kowe iki mau? Malah do guyon mangan ronde. Ora. Ya mangga. Penes. Getis. Senengane golek rai lho. Sinten ta? Sinten? Bontot ki ngene lho, Tat. Alah, ora kesel ya kesel. Ora ning kene, ora ning kono, padha wae. Ora ning kene, ora ning kono. Kesel ya kesel ning ngelingi. Sing jemput mau sapa? Kena Big Boss Seno ya. Kan bose sapa kae? Ulan Dadari. Lah iya.
Kowe mengko parikanmu kari dhewe nduk mergo kowe sing nembang karo sing jenggleng. Kae. Ya sing sik dhewe iki genduk Drias iki. Ya kaya anu Butarni, ya Butarni. Ya es jetis. Es kowe pokoke golek ana basane es-esan. Monggo Bunda. Ya. Ya. Ayo Bun. Es. Ayo, yo siji. Loro. Ngene iki lho sing jenenge manahi kobong ini ngene iki lho kena. Mau iki ya ngopo? Kan Mbak anu Mbak Pepi. Ya. Ya Mbak. Apa? Tuku lotis. Gampang tenan tes. Karo mangan sayur. Warga jedes. Semakin makmur. Lho apik ya ngono kuwi. Ayo Yutarni. Ya, Monggo Bunda. Ya, monggo. Tahu petis. Dipangan neng sumur. Piyayin jedes. Mugi panjang umur. Wis kalah karo ibu-ibu. Sumur ayu. Wong anu tahu petis dipangan ning sumur. Warga nyetes ayu-ayu. Kudune ki ur kok ayu-ayu lho. Lah ya monggo. Ayo Mbak Drias, ya. Dong sini lho. Tuku manggis. Neng Kutha Pati. Warga jedes. Heeh. Murah rezeki. Amin. Ayo Tir kowe Tir. Yo. Oke. Iya. Pak Faiz. Apa sing cetha? Pak Faiz. Pak Faiz lah. Kan iku tangga kula to. Oh iya, terus? Biasane nyampri kula. Pak Faiz. Lunga nyang Solo. Hah? Muga warga jedes ayam tentrem bagya mulya. Amin. Matur nuwun. Nah, nuwun sewu, Nduk. Dalam. Pak Lurah le nyawang kowe kami tenggengen. Mesti beliaunya menggalih ngene iki jane menungso apa dudu ngono. Kula menungso Pak, sanes iblis Pak. Pun jinak saestu nggih. Iya. Neno nenong Udan panas aling-aling jenengan niku meh anu ya kecilik ya. ora. Ora golek caping. Peng caping. Ngono. Ibu-ibu itu mriki malah semangat sangat loh. Oh iya. Jebule iki di belakang saya itu banyak sekali ibu-ibu, saya baru tahu. Nah, iya. Maaf ya Bu, jenengan tak belakangi ya Bu. Ora dadi boyo pengapa, tenan kok. Ibu-ibu seneng nyawang kowe. Wong edan kok dadi sinden nek ngono. Iya. Tapi tidak apa-apa. Tidak apa-apa.
Iya, Nenung. Oke. Teko pundi? Alah kupingmu bosok. Nenung. Nadyan wadon sarto Inumane banyu ngene ndak mboten mantun Pak Wo. ora iso ya iso tak ajari neh wah jan kurang Benjing jenengan latih kula. oh oke ku sing nindingi Mbah Tunggara lah ya enggak Inumane Iya, oke. Inomane banyu Sri Huning sik nuhuni panyuwune Mbah Putri Mbah panjenenganipun Mbah Hadi Purwanto. Oh iya. Ya Nduk, yang apa? Ya. Niki alusan saya di atas dulu nggih. Heeh. Mengko nek pas rock and roll terus ning ngisor meneh ora apa-apa. Nenone ngaten Pakde, kok dulu noni ngono. Nenoni lho lah kok kecangi jan-jan. Lah iya. Ya. Sri Huning mesti katuban labet tresno lan sabaya pati marang Raden Wiratmaya kangus rasa jahanan dur Senadyan wagasan
engko nek. Nggih, terima kasih nggih Bapak. Jenengan sampun ngrencangi kula ngabeksa mriki. Oh, namine jenengan Pak Gunadi. Oh, Pak Gunadi ki mau sing Pedagang nyuwun somai. ki mau. Iya. Ya Iya. ndak? Ya. Lanjut nggih Pak. Oh, ajeng nyumbang lagu Pak. Nggih mengke Pak nggih. Nggih, Keriyen habis niku ini, dereng Pak. tutuk niku Pak Ledan niku dereng tutuk niku. Nggih. Ya mangga ya. Ya.